Oke, tadi dina iki mek gawe sego goreng wae sik simpel tur irit ki lagi tak iris-irisi brambang wek bawange. Terus ki lomboke selera cah pedese sak karepe. Iki aku nggawa 123 iji. Lek wis aja lali godhong bawange utawa oncelang. Lah iki aku ya wis nggawa oncelange. Lek wis kita cemplungke brambang wek bawange diongso ngene iki sampe rada garing lho wangi. Terus lomboke dicemplungke sisan. Lek lomboke aja suwe-suwe. Engko lek wis kuwi segone dicemplungke ngene iki. Terus kaya uyas kintal, masakone 2 ton, terus cape ngene iki sak wadang ini suntak sak plastike, terus diongso ngene iki, terus diicip-icip. Lek wis dikai daun bawange utawa oncelange mau wis disiape. Lagi kurang piye ne garik diicipi. Iki wis mateng ya cah yo. Iki aku ngorenge mek sithik, ayo buka cah aja sungkan-sungkan. Iki aku meh buka dhisik. Lah iki enek welut 3 iji turahan mau kae, terus ambek gorengane 4. Lah rumangsaku ngene iki wis wayem wenu tenan kae cah. Bah, masuk tenan iki jan weteng wis luwe tenan jan dilalah iki mau kok beneran tenan rasane lek goreng iki jan jos tenan. Lek kowe piye cah karo apa madange dina iki?